Ayo jumeneng. Ngadeg sik disupporti musik to. Yo disupporti musik. Yo kaya apa? Oke, are you ready? Go. Selamat malam Wilujeng Dalu Dik Mayang. Selamat malam Mas Lendro. Kuwi Mayang nek kalih kula pas nggih. Pas. Dasare sing lanang nggih bagus, yaine gedhe dhuwur, sing wedok ya ayu, ya met ya. Ki dhuwur gundulmu. Lah iya. Oh iya. Wis tak gel. Gak apa-apa, Apa? yang penting ganteng ya. Yo sing penting ganteng di bojo aku, di Ya, pacar aku. Yang penting ganteng wangi. Ngono iki ganteng. Heeh. Iya. Lah aku mau nyedak rono lho, ambumu kayak solar. Lah ya. Kowe aja nyedak kono utange wakeh iki komet iki. Wakeh. Ambune kaya apa? Solar. Solar. Lah kok ora mbok bong. Lho. Kaya wong solar kene nganggo minyak. Lah nek aku karo ki lho. Aku yakin mesti gak pas, ning tak pas-pasno. Ora pas kok bar. Dhuwur sik wedok ya. Iya. Ya Tapi ra patut. Eh? Ora patut lek dhuwur sing wedok iki. suwe-suwe patut. Telateni engko lak modot dhewe ya. Apa ngene met ke bojo loro met? Bojo loro. Siji ngentekno ati. Lho, kowe tak pilih ki Mayang nek kowe gelem. Tak pilih ki Mayang karo Galaen. Karo Wanda. Ayo, Mbak, niki mau napa? Iki apa bawane? Lenjer kuning. Pangkur. Oh iya, bawane, Mas. Pangkur. Bawani apa piye, Mas? Kak Blay. Ya, ini juga ada permintaan. Saking Mbah No, kulit untuk rejo, Untara Nadi, nyuwun pepiling lestari kelawan sambung Manci Dalu. Kagem HUT Golkar yang ke-61. Nggih. Nah, ya. Coba. Aturke, pangkure sik. Kok garap campur sari. Nyuwun ngapunten niki ngangge buku nggih, Pak. Ora apa-apa. Apa-apa? Permintaannya mendadak niki. Ah, ya. Orang ngematke grup kok iku kok. Ya. Nyuwun ngapunten Pak Eko. Ah. Ora apa-apa. Mulat marang solah bawa Uga dimonitor kelawan kadangku saka ing Pereng Mojo Gedang Karanganyar. Lurahe Pereng, heeh, sok ben tanggal 28 wayangan ana ing Pereng Mojo Gedang Karanganyar. Sugeng dalu Pak Lurah saha warga, yo. kinambering slagamu kang mantesi Ya. ora ilang ing pikirku nonton mesem kang nyata Katur dumateng Bos Eko Mugiono, Bos SDB, ya, Jakarta nggih, Mas. Jakarta, ya, Cikarang, ya. lan candramu lancir kuning kang satu Nanong pribadimu ndudut nolong pribadi ke terus gelo tenan yen ra nyandhe iki sing gawe lagu Mas Rudi Gareng Blitar. Niki, Mas. Ya, dikonjoke karo sing ana Cikarang. Monggo garap campur sari to.